Ora. Iya. Geger ae kok ya. Duh wong ayu. Aja dipalake, gak iso aku mangan. Pepujaning ati kaya ngene wong kang nandang asmara. Nduk, digandeng era 2018 jamane emansipasi wanita. Kowe ngerti emansipasi wanita apa ora? Serodok. Serodok ya, sekolahmu bener nak bayare Klaras. Emansipasi wanita itu adalah derajat wanita sudah sama dengan laki-laki. Loh. Makane sing lanang ya mbut gawe, ya sing wedok mbut gawe. Ibarate cara bawa ya ngono ki dadi lanang ya bawa, wedoke ya bawa. Ngono. Paronan aja, Dek. Alah, kowe kok ya ngono. Loh, paronan. Ora iso aku kok nyanyi kan. Kowe sing bawa tak bagi kok malah aku maatur. Ayo tengoke. Dua lo padune kaya dagagi paronan ngomong ae nek ora iso ngono kok ya. Ngene kok bayarane luwih larang penyanyi timbang MC. Lho kan di awan wis to bagian to Kak. Kowe kan lagi bengi iki. Aku wis ndek wae. Lah nek aja Joko awan bengi kok. Bantah ae bawa sini. Aja hei negake. Iki lek ku sing nyunting ayo negake. Susane apa sing nyunting lek sing nutuk gamelan lek aku ya ora usah kok ya. Ayo bawa sithik. Ayo ta Kak. Do dewa Jawa Tagung Walasono ring wa mami besok kapan kasembadan kowe wis tak bawa ni ra gelem nyedak nuwun sewu lho nduk kakekane kowe ngene kok kakekane kowe iki digandrung malah ngaleh dhewe kowe iki mau linggemu ning direget kabeh lho aja ngono anak cah cilik iki lho lho kok iya kita tuh memberikan contoh yang baik saling tolong menolong alah gak nyadak omongan memorimu sak giga blok kok yo apa giga jejer lan wong ayu latihan lagu ini ki barang lho Le kok aja bojo galak wae ya kowe nak pengen Indonesia pengen berkembang maju dan modern jangan sampai melupakan kebudayaan daerah itu sendiri ya Le ya Le sendi nang dhuwur apa sing nang isor piye kowe ki aku ngomongi cah cilik mbok bantah wae kowe tau wis aku mau lho tak ingeti kowe penyanyi ning kono ngono ki mbok yo disalami dhisik liwat ngarepe gone wong tuwa ki yo mbok rada ngene pamit Pak Gong aku mau ingat wani wala bagunge di Mas aku gak ngono lah piye ilun-ilun kok piye lakune piye to ilun-ilun pokoke percaya nyale satenane ra karep kesuwen Pak. Kesuwen. Enci gak terakhir kesuwen kok. Aku biasanya yo sedih neng kono di tangga kondagel lah neng kita dang nyanyi lah dang nyanyi dang nyanyi. Umpah mana sih kenapa nggak berapa? Idam sari asmoro yo nyanyi. YN Production kita sayang YTA Adirena Profesional Audio di larasnya bersari thank you.
dok goyang dok. YN Production. Saking wewengkon Blora Mustika segala lagon langgam nyidam sari sampun katerake.